ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati. Ya kan mami kok dikei bagor breng terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo meng wujud bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan bagor brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Isih bukaan tas. Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kae banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kekaki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun. Ya. Tekan Elisa, ayo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Sinden lagi. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih kula remen sanget saged sowan mriki sugeng dalu Pak Seno. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejaba saka kuwi aku iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah. Ora apa tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Aku kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo. Iya kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo. Aku ki sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dino ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngechat ya to. Ngechat kan lemari yo tak tutupi nganggo kloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa ki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri.
Silakan bayar sekian kalau mau. Kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat, lho mari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tanai cowek dhuwure. Nah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok yo aku ora njupuk coweke sithik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glunduk. Goblok tenan tak pikir aku iki. Nah, saiki kowe lagi sadar kene asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku iya aku. Nah iya kok iya. Petok. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon Sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ora masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune ya warake ning koran-koran. Sopo sing iso njukuke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak nai muntuku. Iya, setuju ra kowe. Ya kudu ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Elisa. Injih, menika Dere Mangayu Bagya dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7.3. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. Panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Iki umur. Piye to? Pinter terus. Iya, saged ayam ayam tentrem gemaripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu adol-adolan apa-apa? Lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah ya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak, sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadoan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Gudek. Nek gudek iki gudek yo. Coba bukaan sikilmu ana. Wah ya mulus padake nyo. Ki, yo mulus yo. Masa ana gudek. Calu kuwi ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Yo. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Izin nganggo surat, nggo surat apa kowe? Ora mung izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh ije Mas Fajar. Ki ana siji kopiyungan ki wuta. Wuta ning kendangane apik. Lah iki kowe sing nembang Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat mripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya, bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih dengen, luwih ngono endi pancen. yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, tenan ya nubruk. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek endi-endi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiri wa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh.
Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio di sampar wae. Raden. Ya no. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon, Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar. Piyaga tuwa idunekke ndase Susio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujute mung peksi ya nek kuwi mau sing tok jebut iki bawa sriyuning. Ayo mayang iki mikir apa-apa ya. Oh iya. Kleru iki wis lumrah. Cih. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Iki dereng lakone. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturah sithik tak longi meneh. Ngantuk. Ya. Mulane sok ana 2000-ane barang. 2000-ane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku rak ming tanggo geguyon to. Heeh. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Seno matur nuwun. Bareng dibuka 5000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2000-an ana kaya tusia. Nadyan wujud Bayar yoga kok 372. Iya lho, kebangeten tenan. Durung ana receh 500 lepar. Durung. Ya. Nadyan wujud mung peksi Apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke ngene no iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip ya selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang sok ngunekke budaya iki kuno ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang. Moh aku nek ora ngedram ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya. Kok ngono? Lara atiku no. Ya. Mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya Mak. Iya. Aja tok mingke, aja tok apa jenenge aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa.
goleki si podang kuning iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak ayo Mas Fajar siap ya ngiwa panengen ling ngendang ya diwalikke kuwi ya wong wuta iki nek ngendang malah nyemelangi lho gak nyemelangi lah nek ra dipenerke kendang kene ro kene engko nek esuk awan plok ya ora lah saraf motor iki malah kena raine dhewe to sing muni deng cangkeme ayo oh wis kena kulung oh wis sampun ya monggo sawane ngomah wis ora grasa uyuran anggoleki sing tak sayang
Fajar. Sae sangit. Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku wis moyang. Hah? Sok kan wong Cakra Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok ayu jenenge Cakra Manggilingan ning kodrat mula siap-siap. Iya, kowe wis rengkuh wae sik Wajar kuwi sesuk nek aku wis mulai rawayang kowe mulai ning prapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing kendang Fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung go sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung golek simpenan sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene ngono ngetoke jalan ki kaya cerdas wow teladan ngono lho sik kowe iki omong apa iki tak rungokke ming lho iya ngono kuwi ha iya lah wis dinehi anu to apa jenenge iki tabungan to tabungan apa lah streaming iki ya ora iso sing streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhon dolare piye iya mangsane gampang ning YouTube aku kaya wong radong wis gak linggo Mas Rewet ya malu matur suwun Mas Fajar ya ngendang tok sik ya Mas sesuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembangnya iki Mas Fajar nggo wis kowe wae kowe sok ngelongi kowe iki lho kok malah ngadeg arep tampani dhewe lho wis kene Mas Fajar iya atur suwun nggih Mas sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih ya nek cedhak-cedhak ngono ya Mak iya wis aku ya chatting to WA oh apa HP-ne iso dhek piye lho nulis WA ono HP kanggo piyai tunanetra ki sono dadi nek dijine mejet huruf ngono HP-ne muni A ngono terus mejetne muni S ngono mejetne muni U ngono iki senengane lah ya matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso ya luar biasa iki no ya matur suwun wis kepareng ngaturake ayo monggo di teruske iki mau podang kuning sing nyuwun saiki gubuk asmara ya gubuk asmara biasane Mbak ganti sikno ya sapa Bagor Brand ya ayo tim ayo gedene oh cangkeme wis mecucu wae sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho iya wis ben ya oh ayo wangun nek dadi Bagor Brand nggih niki Bagore ajeng nyanyi nggih ora salah kok lara ati lho Gojek ki ora kena lara ati ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho kaya apa ta wujude kaya ngapa ayo meng wujud Bagor kae isine pakan sapi pakan kirek pakan Bagor Brand aku wadah pakan heeh piye setuju ora teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya ayo meng kari mblerek sithik terus jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya lah wong aku ki monggo tin aku sosial iki gedhe iya tenane ya paling ming juga kon saweran mau to matamu weruh ra iki lho apa to wis bukaan tas lah sing kon saweran endi ha iki endi iki lho kok banget lho ora nganggo dit mau to tuadake cah tipis iya ya kok pas nek nganti radine padake cah tipis ya tak udal-udal maksudnya piye ya kok nek aku nyanyi kudu kei sing ngakon ngekeki sapa aku kowe nang kene nyambut gawe apa ngemis ya nyambut gawe ya nyambut gawe sentuk amplop kok dadak akei ya wis jatahe sapa kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho penabuh ana sing ngrasani lho sinden ki pendapatane lho kae lho tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200 engko plus amplop pira kuwi kok nyang do meri lah aku tok sare tak bagi lho bagi sapa bagi kene sinden dibagi apa kae Prastiwi gedek kae wani kok kowe karo Prastiwi
Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawan kok tok nek selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Piro? Wis sakarepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa Grajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Gubah. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek menake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, ya wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Nah iya. Nggih, Bu. Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Ah mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Mbok 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundara Pras, ora. Tetep swidak. Semindak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Kar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur ya 200 ning niroke cengkokku lho. sing endi? Ayo ki engko lingsir yen Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem Lingsem iki apa? lingsem yen ke mutan ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo ora urusan aku pokoke gerone. Lingsem yen kemutan dipedhot sithik ra kowe. ora mau pedhot sithik kagol Aku ora iso nek dawa-dawa. amah Sithik to. gah Sithik. emah ku senengane kok meksa to Lah ya aku ora tekan nek sakmono. tekan wae kok lho kaya padha muni tekan wae Yen ke mutar. salah Lah lingsem yen mutan iki nganggo mandek lho. aku sik mandek ora apa-apa Lah piye? Sama uri. kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa ambil napas Ya aku ora entuk ambil. Woi kurang ajar to nyeluk dalam kok Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. ayo ben ya ora apa-apa aku sok tak tinggal mandek sok tak tinggal Piye
rasa baleni. Ora, kowe Nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak ngerok wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge dadi jinten rak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirah niki gua. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Idin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamar kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kok bojomu sing nyemplung? Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Lah dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora mau. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Moh gak. Ning rasa tekan dinding kok ayu maju ya. Pak, pundi, Pak? Ngene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Saya kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso Saya apa mau tak apa? ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Alah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Artine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng barang to? Ngronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Jaluk tak seronggot piye kene. Ben iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa jaluk-jalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange tidanono. Ngapa ta? Arepmu aku sing ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Wah, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Lu nyeleng. Ora ana kas ijan. Yo mangga. Lingsem. Lingsem. Ke. Mutan. Ngono kuwi. Desa. Ayo cengkokmu wing tak apalke. Mantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ana. Ya ono wae. Hei. Ya.
sesawangan lelampahan kok ketik sapa cat sapa pamundutan sapa sing nyuwun ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok ditransfer jelas kok ya kok aku ora ya wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung lah aku kurang meneng piye kowe cerewet meng 100 iki nek pendak dina cerewet kuwi ora dikai oleh ming bajing terus lucu lho lah apa ayo wis terus heeh terus lanjut pancen sindon sing rusak bajing-bajing ya ngene iki timbul kamu bajing moto ndas warna-warna ayo ya betah-betahe melu aku arep melu sapa ora apa-apa sing penting uang masuk ya tadi iya ayo terus lan kang tresna tulus nadyan ing buk asma ya yen liwat aku kelingan monggo ya